Pun kakek nek ngrasakne kula nggih Pak. Lanci ati sae. Ati karo masih malam. Saya Bu. Makasih. Sebelah sini. Saya Bu. Makasih. Halo yang belakang masih sadar? Saya Bu. Al-Fatihah. Padha kemerak ngilmu niku lakon gawa wong ngadi sepi, wong syukur slamet donya akhirat syarate kanthi laku. Nek wis ngaji kok ngerti yurdo gila. Amin. Allahumma amin. Makasih lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat syukur ngaji sepi bar ngaji ngerti kok do nglakoni khase cirine nyantosani ya kuwi ilmu sing akan nyelametake. Allahumma amin. Nek wis bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Nek bar ngaji wis kudu ana bedane. Kaya nek bar ngaji jar wong saleh dalil Setya putya pangasih Corna kampus Petarum kasring samyono ya ini orang kaswayangan ya. Jasmira jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau NOI jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning roh modar ya. Wayang wis kok kira tembung apik kan gawe. Tembung apa? Wayang setembung wajib sembahyang. Singkatane wayang. Wayang kulit wajib sembahyang, kulinakno kawit awit. Didik putu anak kawit 7 tahun wis dijak salat, 10 tahun ndang salat gebuk ning aja nganggo kentrung, nganggo suara. Wis kowe ora salat mlebu neraka. Ngono. Ning wayang maknane wajib sembahyang. Mula sadalang sinden yoga masyarakat seneng wayang aja lali salat. Mbok seneng wayang ora salat ki padha lunga ning ora ngerti jalane jajal. Wong ngaji sepi lunga ning ora ngerti dalane ora tekan tujuan sing mulya nang swarga. Lungus nang dulu. Gak aja seru-seru gak. Opo nek ana meteng tuwa rogol. Kemudian kaji, kalau nang surgaan, kalau nang tasbih, orang entuk gleleng, ngono, yo. Kanggo sing nonton, coba ditontonan ndadekake tuntunan minggu ditonton. Saya ku sokeh wong Jawa ning ora Jawani. Bangga putrane kursus bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Apa ning bane apik-apik mau nang dire, bro.
Bahasa Indonesia. Nang desa saiki kadang nyebut ra patut. Ora patut prita to. Lho nek desane paling dhuwur kanggo wong tuwa ya bapak karo ibu. Ayo udah wis, ayo bapak ke rumah. Ora pantes, bapak karo simbok. Udah wis, ayo bapak karo biyung. Desa saiki gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang golek. Mami golek tuh naik yang meledak. Wah, mami bergedes kuwi. Wanyu bening nang epe-epe raine glowe laheta. Ya Allah. Wanyu bening dikocok mata raine glowe awake ira raine glowe awake kanthi sing kaya kowe ora wani arek mending ati Jowi soal mami mami papi mana papi ngarit nanti pulangnya bawain apa rengsek lu rengseknya urut apa urut mami untuk urut bulu mami ngerti bulu nek wayang tetep maknane wajib sembahyang kabeh nonton kesahan bar nonton sebulan nonton wayang jaman semono nanti tekan dindi ora atus salate lunga ning nanti dalane mulya nang swarga ngrumus nang nurut nek iki wayang apa Gong wayang ke pokoke luwih apik timbang sing gek tulisane nang sumur Ora ku wayang lanang wedok tak campur dadi siji pirang-pirang puluh tahun nang kotak nyakane seprene urung ana sing ketemu. Wayang kok banget. Ya kowe. Anak sing ditakut dadi nang kamar lanang wedok manungsa dadi apa kira Gong? Wo, LKMD. Lamar kali metu dhisik. Wayang apik. Kowe tinggalane wali Gusti Allah. Ada wis tau ana ustaz ngaromake wayang nang viral nang YouTube. Ya pancen bener. Haram wayangke hukume truk. Apa ya? Nek nyolong dalam sakura jual ke bajok. Nek hiburan ora masalah, wae ora nyebutke kemaksiatan. Saya kuwi wong goblok kok cocok. Wah, itu yang cocok saya kafe santri kan dulu. Aku koko bareng bajok yo pakang cangkem. Lah ngono wae rada halus sithik. Cocok. Aku kok muni, aku ora ndelok kowe. Ayo, cocok nang takon. Bagong. Ono Bu. Persis yang kamu berhati Bu. Bagong, ono Bu. Aku tak takut, aku Bu. Bagaimana hukumnya sebelum salat membaca usolin salatnya satu enggak sah? Sah. Sebelum salat jangan membaca usolin membaca WA saja boleh kalau belum salat. Ya bener sholat ke ibadah sing diawali dengan takbir ditutup nganggo salam. Waktu menurut takbiratul ihram karo wis rampung wis salam ngopo ora yo jeneng pakar campur goblok pakar enggak kencang. Ono metakon sampe. Bagong, ono apa? Orang setelah sholat berjamaah taruh buat ora. Aku batin tangkemu aku. Bar sholat ku sak karepe ora. Nek wis yo kena. Gelut ya ora apa-apa nek kaya ana masalah. Bar salat salaman ora udah. Nek adola hati bang bar salat kok langsung nabe HP bersalaman yo istighfar bareng-bareng ngono. Kakak ya wis di wong NU bumi ya kok. Wis pokoke dibicarane supaya kadere dhewe ya anak putu. Wis ana nang kene kono. Mantu anak orang itu warung kan ini Pak, dia naik bapak itu betul sah. Kalilah, malah dia berkuat langsung kubur mawon. Baru kubur selaku kanan juga mama dewek-dewek. Ayo goblok mau. Gawean nengake wae blak mati dhewe. Malah mati dhisik kok. Kayak ini rawuh. Kok ya sapa?
Semar Badranaya. Oke wis mari to kene ora dalan bupati gede. Bojone ora oleh. Ngono to. Nek kene moto ora di anu gambeli ora. Ora sak gambel kok sabur malah kene takok. Kenapa dikublake Ulang Ramadan meteko dikula-kula kantoyo Lalu berkaro mulai pencaksilat kalau boleh nanti salah Purna Basa ganjane teko hormat yang selamat datang semacam santri, jadi ngobrol kesenian Islami. Terakhir beri, ya air batin. Wis. Orang saya kesurupan malah. Wih, lae, gaguk sak berita emel. Oh, astagfirullahaladzim. Biasanya, astagfirullahaladzim ya terus. Wis pakaiane wis kaya Kanjeng Syekh. Mama Gareng, napa Pak? Petro, napa Pak? Bagong, ya Om. Om ki paman kene iki bapak. Kowe nek ngene padha seneng sih. Ndara Wijasena lagi susah. Awit dadi pungsa Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata Seda ora entuk jatahe swarga. Kanthi Ndara Wijasena mondok ngaji dibilang untuk marang putra anak wajib bukti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijasena swarga wong tuane logong, yupa anak Ramadan. Surga mati mebel tanggal ya sing maca karo gawe kamal apik surung tekan swarga. Omong ana wis mondok sasi biaya ning kau kasih gumblung ngono. Mondok nanti rumah sakit sing dikirake bapake pondok pesantren diwer-wer ngono yo Pak tak pondone donga dadi anak sing saleh salihah atungake Petro apa Pak awak dhewe kula kawan putri pono-pono manan ketika kawan kanca kula iku banget wis rada sulit to yo Pak diserpot wae nek rampung ayo Pak ngomongin masyarakat oh no kepentingan keluarga besok ngaji kira besok kasih ngaji ono ing para putra bangsa mengangkut Bandung undangan ono pembara laris ya alhamdulillah saingan karo mantune ini padha lari yo aku yo lari iki kira ngaji nang omah ngasuh nggih besok mangkat kasih nggih
samirana amrih raras renaning griya putraning Sungir Pucah Gagah Wijasena Sena Kunti Alibrata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh senawi saken suraketake ya semutesane wong marang putra najan to anakmu Wijasena ati bungah awit wong tuwa sing kaya tresnane marang anak-anake pasuking nggonmu ngadeg ana ngersane Kanjeng Ibu Sena kentuk pantulane Kunti Branswijaya anakmu ngate sembah bekti marang siramu Kunti buku yo ndak somen pun panastune Kanjeng Ibu tampan ana lamun bisa tak gegem alas Kunti Mustaka tumapaking Jaja dadi jiman ora aku gak Wijasena sawise prayoga ngadeg mono dadi kecot ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa pinanggan kakang Rahanabi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali sing anakku sing ora tonton Sena apa sakciptane wong karo Sinuwun Prabu Pandhu Dewarata ibu Ranggawati bungah mung tansah membeng sungkawa Bumadi Rasman Keturi Angesana Stra kaping 7 bakal bali sing wis mati kok ya wis Sena apa ibu susah langgeteni wong wis mati Matur kita Narcapada putar sing Gusti sing kabeh manungsa bakal napa kalau budul-budul nang adi sepi nang sumur iya ning ditenane wong sumur wong adi sepi sing cepak pati nika ana telung perkara apa siji lalen angger wong adi sepi wong sumur duwe penyakit lali karo bocah lali ora nafkahi malah mbeke pinggire apa informasi saka pusat anak decer-decer nang kono ana nang kene ora lali ora diweni iya ana sing ngomong sapa rom aja sok gawe-gawe kudu rom kene utang mbakyune omahe ngarepe lali ora nyutang. Pitandane wong sumur wong adi sepi wisara mati. Allahumma amin ya mati rada amin ya mati. sing nomor loro Nganti tukang. lho kok ngono Mayit lak rata-rata merem ora mayit mecici. Wandur menungso semerang merem kok konangan kok kaki Israel dhisik mesti mati dhisik. sing nomor telu Lungguh lendean. Sinden josok lungguh lendean. Mati nom emang-emang. lho kok ngono Wong kang wis lungguh lendean kandha raka wis abot nyangga nyawa.
timbang abot suwanake wae marang ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama nggak sing ngomong ning Usman Rip. Kira ulama Dudu ning ora kuwi yo nggih. Ibu susah awet ibu nampa sing Gusti lumantar pasumpenan. Lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandu Diwanata Seda nanging ora entuk jatahing swarga Sena. Wicosena satriya gagah piteksa Gudhekawan simbar jaja. Klareng-klareng lamun-lamunan deka Deka klareng ing Simodra. Ali foto ibuku. Iya Sena. Wah, anakku bocah kurang toko krungu kabar bapakku Seda retut swarga broto atiku. Iya. Lo prasaku ora bakal panang syukur ngati sepi. Lamun ro klakon munggah swarga bapakku Pandu Diwanata. Jagat bunga alhamdulillah. Bunga rasane ati wong tuwa. Ora rugian nganggo mondok-mondok akhirna cantom ben kataman tak turke wedhus siji. Ning karo tak bukan tadi kandamu Sena. Wico Sena Sadra Pandhawa geneman pisan takune ora kasempatan gawane mati Bagus. Wong kok bakal melu ngetemu nggih saka sumur ngadi sepi. Kasembatan Joko Sedya kang utama ngelu bakal mlebu swarga. amuji calon budal Ingkang prayoga ngati-ati. Lanjut manggon sampun paripurna dipun Dewi Kunti Tari Brata tumandhe ingkang putra Raden Wijaya Rekak Yayasinapi. Saipun Raden Wijaya katuwes wansang guru Begawan durung ing kapandhitan Sukalima Resi Kumbaya. Najan Raden Wijaya bocah mrang tata suwan guru boten ngilarko coba sita. Bil berlaku Wijaya lamun Cilondra. Iya tanpa
kalebet mudhar pangandika mudhar ngelmu kang sanyata limpat mudhar ngelmu samudana pacang pamadian ning warga manggel tombak mentan gendewa ora sisip nggonku nglutak paning Wicasena padha pasucian aku kan Wicasena bener wong dadi kawula purna bapakku Wicasena sing teka entuk pandungan lan swija anakku matur sembah bekti marang siramu Durna guruku Bapak tampan ono Bukti muskopo tumapak jojo dadi jimat ngono sampe sebenarnya gue ngadu menurut hati apa wedata awan-awan kedaran-daran tumeling sumur ngadi sepi kene bakal takon apa kasus kang senturi ora hambalan ya ora Nikita Mirzani sopo wi artis kontroversi sing kok ngebleh-ngebleh yang menulis nonton orang nonton yang perlu kita nonton karo nonton yang legake nek urip sakle rapang ora takon kuwi takon apa bocah dua pakul sinami waro kafan dak tomos pai buku pitali foto bapakku seto rentuk swarga bener ora turun bapakku coba sawangan ning kaca paisanmu Karena tulis banyak banyak. Ndak sawal kaca paesan iki mak lampir biyen malam Senin nang Indonesia Mariatun nonton. Gimana? Mari Sarti. Nurul. Reksodika. Bahurep. Nonton Sarep. Bener, lamun Sinuwun Prabu Sita ora entuk swarga. Sing ngomong sapa? Bahurep. Yen menawi tak takon anak pengen bekti marang wong tuwa sing wis entuk golek swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti wong tuwa sing wis entuk golek swarga bisa apa ora? Iya, tapi entuk ora? Entuk. Nek entuk bisa nek liyane bro aku tutur omongane. Ya ngono bisa. Apa sangkane? Rawi-rawi lantas malang-malang putu maca rasa dewa tak singkirake. Bagus, bagus. Yen pancen siramu pengen swarga wong kamu sing wis itu anakku gak Kirna. Kok Kirna Sena. Kirna ku bosine pari apik orang. Anggane paman kambali. Paman kambali bisa kok Kirna. Sena kok Kirna. Siji siramu kudu hanya suci Perwitasari. Loro batu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku. Kanggo siram jamaah supaya sing lahiran batin. Kini selakon siram batu Perwitasari sing lahiran batin ya kepiye. Nek wis resik lahiran batin ya. Sirame kan kanggo kiblat papat punter siji. Kiblat papat punter siji nang di panggonane Durna bapakku. Wis ana dawuh nang Quran. Awali wajhaka satrul masjidil haram. Durna kuwi berdalil Quran. Oh, Durna pondokan kok. Nek wis ketemu kiblatin ora kuwi. Nek wis ketemu kiblatin, Ger. Sirawi gak manungku mujo manembah ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina suwi ping 5. Suruh tambah kopiah Pak Diai. Kan bicara sedekah akan nutupi babahan awas Allah. Wicasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina suwi ping 5. Ping 5. Suwe tak tambah sunat-sunate. Aja tinggal wiridane nek dikira nyucul. Nyucul iki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh, malam yakun biwidun fawaqidun. Artine apa? Matur bagi payati. Aku tak darani gawe ngono diterangake.
Sapa ngira sing wiridan kok dhewe kepek? Lho kok ngono. Aku belum tahu loh kepek wiridan. Ojo. Dadi ora wiridan Kepek. Anggur kumanambah kanthi sedekah tanganku suwi wis tak takokake bapak nawa sono ki praktilane apa. iki bolongan bocah cah iso durangane jan manungsa. Ora tutup nglipat ketelarung untuk pindah promurko. Manungsa masyane gara-gara apa? Gara-gara bolongan bocah cah iso. Cara mau ngaji kok buta-buta. Mesti ora maksiat. Iya. Ora mana. Nang apa? Bukan. Di bolongan bocah saya sono ki praktilane apa. Praktilane tutup siji. Iya. Piro loro bolongane ditung? 3, Mripat loro. 5, Palingan loro. 7, Sing loro berani dhewe. 8. Pas adus. Apa golekake Prek. maju prek. Apa dono kaya ngono kaya. Anggur kumanambah ibadah gawe apa. Minta jatahe swarga. Bocah kurang toko tuh basa ora iso rek donga apa diijabahi. Aja kuwatir ya. Gusti Allah udah welas kasih tanpa pilih kasih, ora ditakon bali sulasih. Sapa Bojone mesti. Monggo Gusti diwana Quran oni astajib lakum. Yo nyuwun sira marang Gusti Allah ing suringi jabahi. padang atiku takon sak perkara nanti panggonane banyu Perwitasari. Ngomong samudra. Adoh goyak saya pamit budal. Monggo menuntut dewas syukur mati sepikir. Kasempatan sapa kesalahan utama. Bisa duwe budal apene kelak wetane dhewe dhisik. Yo tak bene. Wis bawa pinggir. Wis Lagi perang. blas. Wis aku tekon lebih. Nambah kopi. Kopi apa? Kita takon sing gawe. Ahadil qahwah alladhi yakhruju min sinitil wa Timbul sapa? Arab campur sumur. Baleni. Ahadil qahwah alladhi yakhruju min sinitil wa Artine apa? Apa ki kopi sing metu saka silit luwak? Kopi luwak apa didur? Oh, ane kopi wak sabile. Nah, ora seh. Apa to isra nggih Kyai mau dimunjuk. Monggo umbe. Moh wis meninggalkan dunia hitam. Ada mulai hitam kopi aja wae nek kopi sak bakor gelem. Saya nang Satyo tekali apa? Ya urusane cewek-cewek nih. Ya lo pamit utang macam Masuk kok mati aku jadi cerita.